Apa iki kunjarane wong wedok sing diculik karo Gustimu dhisik? Inggih leres menika. Sapa isine iki? Menika pun putri saking negari Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi. Apa? Inggih pancen leres mekaten. Wah, ora iso ditinggal diam. Pokoknya Prabu Patokol Bawarsari kudu nyelametke marang prameswari negara Ngamarta. Wonten apa sinuwun lali Drupadi, kudune kowe iki tak lebokke nang akeh. Senengane kok ya sok kaya ngono. Mlebu ning akehku alon-alon. Inggih. Alon-alon apa kuwi kebayak apa sayakmu nyinceng sik dipenakke sik. Benake kok tekan ngendi-endi wae. Wis gek ndelesep nang nggonake. Drupadi wonten dawuh. Bah, ora eten. Akeh dikopyok sak geleme dhewe. Ayo nang mbayang Werkudara ayo. Ana ratu sandhangane menika werna. Iki sapa iki? Iki sapa iki? Satriya Jodipati Raden Werkudara. Oh. Sayangku cintaku. Kowe sapa? Aku Prabu Patokol Bawarsari. Ayo sayang. Ora ngira kowe wis ketemu karo pujaan hatiku Dewi Werkudara. Iki ngapa Petruk kok ngember? Iki Gusti Wasana. Bagong kepikut mungsul. Lho. Lah apa kowe ora ngawasi? Wah niku mun kula awasi, pun kula pengin maju, Gong. Kowe aja maju ya Le iki. Mungsuhe ora bahen-bahen. Penyauri bakarepku. Lara kula dioloke. Kula kandhani kula rumangsa kandhane rati. Njur saiki kepiye? Ayo wis Bagong ora ngerti iki nek ngerti wae tanpa. Lah ora kok perkara Bagong ora iso ngancani aku gara-gara ki ora. Dhek sing disebrakan aku. Dhek sing disebrakan aku le nyebrak dhisik dijali Setyaki Pradamas. Impas. Ayo tak loki RT kok nyebrak aku ya ngono. Lemu cimitan ki tanggo apa, Gong? Jare pogo mengentaskan kemiskinanmu. Aku kowe iso nyebrak aku iki cencah sing ora ndek utek tak ngonoke. Keloro-loro atiku ora mergo Bagong ki kepiye-kepiye. Aku kur pengen kur njaluk sebrakane mbok dibalekke. Wis lakone Bagong. Wis lakone adimu Ragil. Lungguh kene piye? Marta, ora manut plotroke. Nggih. Ora. Senengane ora. Iki apa to iki? Matane. Wah, sampean ki yo wah sangko aluse dadi ra ketok pancen ora. Iki ki apa to tak surung wae. Ora ketok nane ora. Sampean ki ngapa to? Sok neh ora kaya ngono kuwi. Dadi wong ki mbuh sing taberi. Nanggung. Ngantem kok nyikut kaya ming mijeti ya. Sakarepku. Niki ngaten Gus, kula aturi midhangetaken. Aturipun ingkang ngabdi pun Semar Badranaya. Kula nggih ngertos, kula niki asline ngerti. Kepripun to tlonjonge lakon niki mengke. Gareng nesu wiwitan saking niku. Bagong ora nrimake, maju
rekane arep ya ngundurke wadya balane Marwiyanti anu Lokayanti. Mboten murunga namung kapikuting mengsah wekasan Bagong boten dipun mangertosi wonten pundi durungipun sebab kula tartentu kula kaliyan panjenengan sedaya dereng mangertosi wonten pundi papan durungipun Prabu Lokayanti. Iya, Kakang Semar. Kabeh iki wis kinodrat dening Gusti lan ora bisa diselaki. Uga Yayi Ratu Wara Drupadi sing murca saka negara Ngamarta iki uga ora bisa diselaki. Ah, mula niku to. Nek sampean tesih ajeng melu tesih kepengin nganggep Semar niku sebagai pamong utawi abdi kinasih Sanggar Kinasih Semin. Ngapa? Ngrasah kakean omongan kowe. Wes ndelik kene wae marep kene wae. Nek kepepete nyikut geger yo men malah lara dhewe sikute wong gegerku kemeng balung tok. Ah. Nek sampean tesih kepengin nganggep Semar niku sedulur, tesih kepengin Gusti Ayu Wara Drupadi kundur wonten ing pundi niku negari Ngamarta. Kula aturi kula nyuwun tulung sampean mang madosi Bagong sebab nek mengke sampean pun kasil madosi Bagong tertentu penjolan saged damel srana mbok ngombe neh wotak watuk wae. Yo. Syukur ora. Jan gegerku ki meng balung tok. Sing ngakon sapa nyukuti geger. Diremason. Nek kula nyuwun niku, sampean saged nemokke Bagong, tartentu sampean saged nemokke Gusti Ayu Wara Drupadi, Gus. Mangga hanggro sesumbar. Mawalindo pumikon sing kumalu Kuntara Gatok. Kumalu Kuntara Gatok. Iya Kakang Semar ngono aku njaluk pamit. Perkaping sune Kakang Badranaya sing tak jaluk. Badhe pola aku njaluk pamit. Bagong kae pancen wong sing srugal-srugul. Wong sing kecul kumarucul leman-leman yen to ngasi. Ora bali ning Karang Kadempel. Iya Kakang Semar aku njaluk pamit. Njaluk tambahing pangestu. Ngempuk-empuk. Anu ngatos-atos. Tindak paduka kula jampangi saking katebian kula njurung pamuji. Kula kalih sinuwun Puntadewa kalih Petruk kalih Gareng mboten ajeng nendra mboten ajeng tilem. Menawi dereng panjenengan kundur sinambi ngantri Gusti Ayu Wara Drupadi kaliyan anak kula Bagong. Kula ajeng ndedonga sesemek ron Raja Mulbantan Bata Batako anu Bata Sarembak. Kula ajeng manembah ajeng salat tahajud sanipun Gusti. Mugi-mugi sak mangke saged kasil anggen paduka lumampah. Yo Kakang Semar aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Neraken tindak jengkar paduka sinuwun Ndarawati, Ndarawarku, Ndarawatri, Ndarawarjuna.
Petro, non. Bakal lumaku menyang endi anggone awake dhewe bakal mlaku. Kirangan go ya wah jan wis cundel. Apa apike pencar mawon? Aja. Nek misah iki mengko malah ora prayoga dadiane. Keparengipun iki ana dalan ngiwa karo nengen iki apike sing dituju sing endi? Ha nek sing baik-baik niku sing tengen. Mesti baik. Nek nengen ku jeduli negarane Prabu Marwiyanti. Marwiyanti dengkulmu mlocot. Prabu Lokayanti ha nggih, mengke jedule teng Panggang. Mengke judule JJLS. Mengke jedule teng Panggangan sono teng cerak JJLS. Petro ora blawanan, mboten. Kula niku sedih kaya wah jan wis ora iso nglucu gara-gara mau wis ya wis kanane. Ayo diterima-terimake kalang jeneng kelangan nadi kuwi pancen abot tenan lha nggih. Kelangan anggota keluarga niku jan menyakitkan tenan. Jur karepe ajeng pripun niki? Wis dituju. Not krenteke ngabdi lakuning suku. Iki mengko mbok menawa bakal iso nemu trontong-trontong Selang Pepadang Petro. Yat langen enggalang yana gelar pandam muncar. Yenon lir kekoneng suram sorotetan padang. Pun kula dhereaken mawon. Go kula kanthi niki sing nengen niki mawon sing belok kanan niki mengke terus mengke nek mbok menawa ana wong sing iso takoni iya mbok menawa ana wong sing iso ditakoni takoni mawon ten pundi dunungipun Prabu iki menika pun Prabu Lokayanti negarane ayo Petro Rasaswa ayo tak derake ha nggih monggo suwun. Wah, sapa ki jroning aku dicemplungke nang dream kono wong sing ngrangkul aku ning ora krasa wong sing dirangkul drime ora ketok pisan wonge. Wah, perkenceng waru doyong wak wong mbok bolang kali codhe sapa sing gawe. Gondong blugudruk manyor-manyor. Hus. Kita aja ngawur-ngawur Bagong, ulun Kang Prapta. Sapa ya kuwi? Ulun sapa? Ulun Sanghyang Kaneka Putra. Bathara Teka. Hus. Teka tenggal kita ora. Enten apa ulun kok rawuh teng mriki? Ulun nampa dawuh saka ngersaning Hyang Jagat Kirinata, Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kinan ngeluwari kelawan jeneng kita anggone dikunjara dening Prabu Lokayanti. Wah. Akhirnya ada harapan lagi. Setelah sekian lama. Wong iso ngempet lara nganti lara sing tak empet aku ora nganti rasa ngrasakne apa-apa. Pukulun kula nyuwun pengayoman pukulun. Syukur alhamdulillah Gusti sing resnani. Wis ana dewa sing welas karo Panakawan Bagong. Marata Kang saka kowe. Gandeng aku uga didhawuhi dening Hyang Adi Pramesti Bathara Guru supaya ngluwari kita saka pakunjaran kita saged jaba saka kowe
kita uga kinen bedah negara ing panggang kencana iki. Sebabipun kados pundi Mulun? Sebab wis tekan titi wangsa Kara. Wis nekani Prabu Lokayanti kudu manjing ning alam kasuwargan. Lajeng kemarengipun negara iki bedahan. Kita kudu bedah negara lan kinen mboyong putri. Waduh. Putri anake lek wakijane kok. Waduh. Ateges putri kuwi Prameswari sing njajari kalungguhane Nalendra ning Manggang Kencana iki. Lah sinten wanita yang harus tak boyong ning Karang Kadempel. Ya wis kita mengko bakal ngerti dhewe. Merga wong wedok kuwi sewijining putri kuwi uga dikunjara ana ing pakunjaran sak mburimu kuwi. Iki si daret di luari apa ora to ya nganti aku pentut-pentut. Kesuwen ane wah jan wis. Oh lek moko ngedram teli. Sing tegel karo simbale aja wedi-wedi. Wis tak tumbaske cagak. Kita malah geneman apa? Sabanjuripun kula kedah kados pundi? Kita kudu yakin ulun luwari bakal ulun luwari saka pakunjaran kita lan kita kudu bedah patenana Prabu Lokayanti nganggo pusaka sing bakal ulun paringake iki, Bagong. Pun kek mang luwari ya. Kita megeng napas, ngempet tambekan. Nggih. Sawise kita megeng napas, ulun bakal muja supaya nih pakunjaran kita ngawujud jimbeng utawa uga bisa diwastani dream bakal luar saka badan kita ya awak kita Bagong. Sabanjure kuwi kita bakal ulun paringi pusaka aran pring lonjor utawa bambu runcing. Kanggo kita bedah negara mboyong putri mateni kalawan Prabu Lokayanti. Mbah selak mbledhos wetenge. Iya sawake ora iso bang pokoke diruculi nah ayah. Kita toto Bagong megeng napas ulun bakal muja supaya nek kita enggal luar saka pakunjaran kita iki Bagong. Mawur mangawur-wurahan nganane ngaduret kong maguru kongso wangsa kita lihat sesagelem dhewe iki wis penyura aja diwalik nang enem sagelemku seger rasane wah pulih neh sik tak indakne wo normal ora ana tatu apa-apa digawe lumpuh alhamdulillah ora ana perubahan apa-apa apa to kemrusek kaya tikus matur sembah nuwun pukulun ya marang tadiake kita tampanane iki wujude pring lonjor utawa ngaran bambu runcing wah pun kemang diparingke kalih kula mawon lajeng membela kemerdekaan tampanane wae nggih kula tampi iki wah kok apik ngene nih jare pring kaya kuwi pring diwaki mata tumbak wah ajan ya weh lincip jebule wah jan wis wah irungku sabanjuripun kula kedah-kedah pundi wis kita maju negara ing Panggang Kencana iki bedahan putrine boyongen siap sendika dawuh
sabanjure kita mateni kelawan Prabu Lokayanti kita kudu nganggo pangagem utawa busanane Sang Prabu Lokayanti. Sebabipun ayo masa ya arep wujudmu kaya ngono arep mbayang putri. Oh nggih, paham. Kula kinen good looking, good reckoning, good attitude. Sagelem kita lek karo kene. Nyuwun pamit tambang pastu. Ngati-ati, Pak. Alemah ora. Weh ngamur ora. Patih wonten jauh sakploke patihku sing dhisik mati ora ya kadangku dhewe ya kuwi patih Yayi Jayalengkara sira patih Wasesa Praja ndak awe ana ing kene nggih keparengipun kados pundi Drupadi wis tak kunjara mung karek ngenteni wahyaning mangsa kala wong sing arep nebus Drupadi mrene mergo panakawane wis tak kunjara si Bagong wis tak kunjara usik kowe dolanan senar trek mboten sanes kula wah edan sapa wae mboten mangertosi amuk legane mati ayo ngejak apa kowe? Wi, HP ku wi. Aku ora buka cakepan suluk wi. Tenan buta tenan aku. Malah kowe omong apa? Ayo. Prabu Lokayanti, aku kowe iso metu saka pakunjaranmu. Wis tak gawe lumpuh. Adik kowe iso metu saka pakunjaranmu. Wis rasa kakean cangkem, anane ning kene kowe kudu mati. Ayo kowe bareng. Ayo kowe. Patih sapa kowe? Patih Wasesa Praja ayo. Aku ora nrimake patine ratu Gustiku. Kowe ora trima? Ora trima. Syukur pinake sewu. Aku ya ora trima. Wedan lah kok kowe ngawu gawar ngawur ya ben sakon kene kowe. Ayo kowe gelem tunduk karo aku apa ora? Iki sandangane ratu Gustimu tak nggo. Kowe janji ra tunduk karo aku tak pateni aku. Iki apa ya jenenge mau? Nganggo pring lancar iki. Iki sih aku gelem ngabekti karo kowe. Woi! Nyembah. Aja dumah kowe aja nyawang kowe iki arep ming seplit. Gleleng. Nggih. Jenengmu sapa mau? Patih Wasesa Praja. Tak ganti. Inggih sinten? Kowe melu aku tak jenenge Patih Bronjong Kuwera. Nderek kemawon kersa paduka. Aku dadi Nalendra ning Panggang Kencana jejuluk Prabu Pataka
Patokol Baworsari. Eling awas aja balik. Patokol aja balik. Ojo ku balik, ojo ngasih ku balik. Patih Bronjong wonten dawuh. Ayo tudono panjenengan ingsun. Ana ngendi dununge pakun jaraning cewek cantik sing dikunjung karo almarhum Prabu Lokayanti. Sendika dawuh monggo kula dherekaken. Ayo aja suwe-suwe Patih Bronjong mania. Linali saya katriya triyasmara marang risang katirate ratu-ratune wong cakra gambang kembang jaya kusuma asih mring kawula. Patih Bronjong wonten dawuh. Kowe nyekel kendang kowe. Nggih. Apa iki kunjarane wong wedok sing diculik karo Gustimu dhisik? Nggih, leres menika. Sapa isine iki? Menika pun putri saking negari Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi. Apa? Nggih, pancen leres mekaten. Wah, ora iso ditinggal diam. Pokoknya Prabu Patokol Baworsari kudu nyelametke marang Prameswari negara Ngamarta. Lara tenan. Diweto tetedung lanang seniman sing putri netung seni baru. Patih Bronjong wonten dawuh ora kothekan Patih. Ing senedya gandrung sawijining wanita sing ana kunarepane Prabu Patokol Baworsari. Kudu ngati-ati Baworsari ngono tok bae. Ora usah nganggo Patokol. Bahaya mung ndak kasus. Sinuwun panjenengan sinten? Aduh, aluse suarane. Wah, Drupadi saya suwe kok kowe mundak lemu. Ning amane kok lemu kok manggon Drupadi. Manggon kados pundi? Buyo. Patih Bronjong wonten dawuh. Nengo sithik Patih. Nggih. Aja ganggu ingsun. Nggih. Mengko kita ulun golekke kirik-kirik wedok. Gandrungen genti Patih. Drupadi wonten dawuh. Negara iki wis tak jajah, negara iki wis tak bedah. Sengaja ora tak tambal mergo rening jadah. Aku didhawuhi dening para Jawata kinan bedah negara ing panggang kencana ngisi ing samudra iki lan boyong putri dumadakan kowe to Drupadi sing kudu tak boyong. Ayo boyong kowe tak pek garwa gelem apa ora? Drupadi sorote pandam sumula madangi jroning pasarean
Sinuwun kula purun dipun dhaup dening panjenengan. Watonipun kula dipun padosaken maru rumiyin. Kowe njaluk aku poligami ngono apa piye? Inggih leres ngasinggihan mekaten Kasembatan Cahayu, kasembatan. Banjur kowe njaluk nek pancen kowe ngakon aku golek dhewe, genah nek aku golek dhewe mesti pilih aku apik. Yang mesti wengko kalah ayune lek karo olehku golek dhewe. Kowe ngarani apa ora Cahayu? Inggih kula kepengin dipun maru. Pripun? Kowe abdi ta kowe? Inggih. Sing ngakon dolanan Free Fire sapa kowe? Sapa sing kudu tak rabi dhisik lagi aku mempoligami? Inggih mboten sanes. Putri ing negari Ngamarta inggih ing Jodipatipun Dewi Werkudara. Tak golekane. Patih Bronjong. Bronjong kuwe ra. Iki calon garwaku Yayi Lho kok merem kowe wonten dawuh patih goblok. Kados pundi sinuwun? Iki calon garwaku Yayi Waradrupati. Kepengen dimaru luwih dhisik utawa ingsun kudu poligami. Lajeng sinten? Kowe kudu menyang sowan ning negara Ngamarta mboyong putri ya kuwi Dewi Werkudara. Kleru. Kleru. Kita kowe kudu mboyong Dewi Werkudara, aja kleru ning negara Ngamarta. Engko tekan Babarsari kowe engko. Awas. Mape sing bener. Nyuwun pamit. Mangkat saiki. Malah plegak-plegu to kowe Patih. Kula sampun ngantuk. Wah, kowe nek ora tak nehi gawean, kowe ora teges kowe mangkat. Nyuwun pamit. Pripun? Ayo. Saurunge kowe tak rabene. Oke. Saru-saru wis ora sida deng aku tak ngetutke Patih Bronjong kuwe ra wae ora. Wonten napa sinuwun? Lali Drupadi, kudune kowe iki tak lebokke ning akik. Tulisane nggo naskah kowe tak lebokke ning nggo akikku, kowe aku malah bablas ngendring wae. Senengane kok ya sok kaya ngono. Mlebu ning akikku alon-alon. Inggih. Alon-alon nafas. Kuwi kebaya apa sayakmu nyinceng? Sik dipenakke sik. Benake kok tekan ngendi-endi wae. Wis kek ndelisep ning nggonake. Drupadi wonten dawuh. Bah, ora eten. Akik dikopyok sak geleme dhewe. Ayo nang mboyong Werkudara ayo.
Kira Nun. iki ana dalang Apa? dalang sawang. Enge donge melu. Oh, kowe ra ya kewali to? Nggih wis ben lah. Aku ki wis ora. Ana dalan cawang meneh, Petro. Ha kula yo bingung. Lha ket mau mun golek endi krat omahe Yanti iki ora ketemu-ketemu. Selak pengen digaweke teh. Gula batu. Monggo pacitane Yanti dhewe. Kowe ra edan lho kowe. Kowe njur aneh-aneh. Mboten. Wah, ora. Kisana nyuwun priksa kisana. Ora sampe. Iki sapa ana wujuding patih gagah pideksa? Kula pun patih Bronjong Kwera. Sampun gumujeng panjenengan menawi gumujeng ingkang ketingal namung wajanipun. Wajan ora. Patih Bronjong Kwera. Inggih. Ana wigati apa kowe methuke karo aku? Kula nedya nyuwun mriksa wonten pundi margi ingkang leres tumuju wonten negari Ngamarta. Lho wigatine apa? Kula nedya mboyong putri Ngamarta. Lho putri Ngamarta sapa? Mboten sanes kejawi nggih. Prameswari ing Jodipati pun Dewi Warakudara. Wah, edan. Menika sinten satriya gagah pideksa aku Warakudara teka kowe wani medoke Warakudara sapa sing kongkonan karo kowe Ratu Gusti kula pun Prabu Pathokol Bawarsari. Wah, ndi ratumu wis wani medoke karo Warakudara ora bakal gawe macak. Lho. Hoi. Hoi. Wani medoke karo Warakudara keparat. Wah, nang ngendi jangkamu buta wan. Ana ratu sandhangane menika werna. Iki sapa iki? Iki sapa iki? Satriya Jodipati Raden Warakudara. Oh. Sayangku cintaku. Kowe sapa? Aku Prabu Pathokol Bawarsari. Ayo sayang. Ora ngira aku wis ketemu karo pujaan hatiku Dewi Warakudara. Ayo. Rabiya karo pun Kakang Yayi. Weh, ayo Diajeng Warakudara. Ayo ladenena berantanipun Kakang si Yayi. Kudu gelem tak jawab. Wah, edian.
tak rabeni kok malah saja ingin membunuhku toh sayang. Ayo sayangku cintaku. Bojoku sing ayu dhewe calon garwaku sing cantik banget. Ayo. Ayo sayangku, ayo. Rabi karo aku. Wah, edan. Werkudara kok nubruk kakange sageleme dhewe. Aku wedi. Lho, Arjuna, wonten dawuh. Kakangmu ya gene. Kula piyambak mboten mangertosi. Sayangku mau pergi kemana? Sapa iki ana ratu ireng tetek kaya butul ora ngawur kowe wah edian angger mesem guyu untune mak pencerong putih liyane ireng klusem sing putih meng matane tok ketap. Kamu nggak boleh makan itu sayang, itu pedas. Liane kuwi. Aja maem kuwi gak boleh. Engko nanti kamu nek diare bahaya. Kene nggo aku wae. Ora edan to sak senengane. Kowe sapa non Narendra ireng? Teko kowe urung ngerti karo aku berarti cetha lehmu dadi ratu urung suwe. Lho. Ana apa kok kowe muni kaya ngono? Kowe muni kaya ngono sebabe apa? Kowe kok ngembe karo aku? Lah wong aku ki wong wis wong kondang, ora sombong nyombongke lehmu kondang kowe. Aku ya kondang padakne, seplit. Edan. Kok ngendel-ndelke. Ayo. Endi sing jeneng Dewi Werkudara? Sing jeneng Dewi Werkudara endi kanan mrene? Oh, lah jebul iki to sing marai Werkudara wedi. Werkudara. Wah, lenang seneng lenang. Aku dianggep wong wedok. Ora apa-apa diajeng Werkudara. Aku lan diajeng kuwi kaum pelangi. Mula aku kelawan diajeng kudu tansah njejegake katresnan. Asuti. Petro ndi Petro? Napa? Juluwi Jelidreng. Enten napa sinuwun? Rene Petro? Nggih. Dos pundi? Pawe tepung karo Nalendra mburimu kuwi. Iki sapa ana wong nyandang nganggo ketok nek wong kere. Ayo minggat. Ngregeti pasur penglihatanku. Bensin. Wis iki rada aneh iki sinuwun. Aneh piye? Sepatune kula ora pangling. Kowe ngopo mbiyaki sarungku? Lho. Iki sarung lehmu oleh Dek Bodo wingi to. Kita aja ngawur.
Ulun iki Nalendra Gung Binathara. Ha wis rasane kene kok wis ganti sandangan wis ngono. Wis esuk rasah kakean perceka, rasah kakean cincong ya wis ngene. Es pun kebuka. Cah edan iso-isone entuk sandangan. Iki oleh saka ngendi? Teng pasar Klewer kathah. Jualane mereka cowok ndasmu. Ora. Bintangnya muser-muser, bintangnya muser-muser. Kok iso kanane dadi kaya ngene? Drupadi sayang. Drupadi. Bagong pekong ora eden. Aja sak geleme dhewe. Ayo keluar. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Apa kae? Yayi Ratu Wara Drupadi inggih Papa Prabu Kakang Mbok. Iya Arjuna. Bagong. Non. Iki aturna marang Gustimu Yayi Prabu Puntadewa. Siap. Ayo sayang. Melu Mas Puntadewa. Sayang cungkulmu. Malah aku dhewe. Kae tutno engko nek diculik neh. Drupadi iki Werkudara kok endi wae? Berwisata malam. Pripun? Ora edan. Nggih, diaturke Puntadewa. Heeh. Saking kutha sakuru kula yana mutusa sang Sri barep ora ngono kuwi wah mengko kon ngopo sing tak goleki nek kene apa sing tak goleki para Sindara Werkudara edan iki goleki wah ngrekasake adine Drupadi iya kok sak geleme dhewe ora dirangkul aku tak mulih ning Werkudara nggih sapa ki mau aku gong aku ngapura Petroke cah edan ora
pun kene iki mang manunggal teng negare Ngamarta. Kula tak ngrampungi lakon iku. Ha iki lagi bener.